Sugeng dalu Mas Jo Klidik. Sugeng dalu Mas Minto Tarsono. Nggih, matur sembahipun. Sehat mawon ta? Pangestunipun menika kenging penyakit caking Cina. Heeh. Kung flu. Penyakit caking Cina kung flu. Mboten dadi nggih radi napa? Kung flu. Nggih, Pak. Tapi pancen kula enten penyakit ngeten kedah kula syukuri. Ora wong sampean iki ora kena king flu ya mendina pilek pancen. Pancen iki rong kula basa, Pak. Kok mendina pilek trage wong niku mesti ora awal saka oleh lara kok mosok nggih sehat terus ngoten. Kakian ning ngunjuk. Ngunjuk napa, Pak? Lah ngunjuk napa senengane kare. Lho kula niku mboten nate ngunjuk rena-rena kejaba cem-ceman kula niki. Cem-ceman apa, Mas? Cem-ceman anak sinden. Kula bojo kula sinden dadi cem-ceman anak sinden ngoten lho. Kula nderek bingah sangat lho, Pak. Dalu menika tinimbalan masyarakat pundi, Pak Minto? Purwokerto Srengat. Purwokerto Srengat. Yayi kok jemenake kados ngeten lho. Alhamdulillah. Sik, kuwi aja ngomong sik. Engko nek wektune dhewe. Terus monggo Mas Kulit. Rono bagiane dhewe-dhewe sik. Lungguh sik. Anu piyayi kok jemenake leh mirsani hiburan kados dalu menika tok Mas Minto. Kangen kalih panjenengan Mas Lidik. Nggih mboten kok kangen, tegesipun memang ini murni untuk mboten pancen kula wau Pak Sukro, Bu Muntiin kalih segenap pelayan ugi warga masyarakat sing lenggah wonten sak ngajenge dalem mriki niku do sami dawuh. Pak Minto kula jan pun duwangu mboten panggih kalih Mas Klidik piyayi sing bagus kuning dhuwur sing matur nuwun nek gingsule lek mesem napa meleh sik mundur kowe sik engko sik walah nasibku elek men jer sedaya menika sami kalih penggalih kula lho Pak Minto kula king ponorogo lungguh yo ya Allah kula king ponorogo niku angen-angen kula nggih ngoten sami nggih Mas nggih tegese panjenengan kalih kula cocok wah saestu lah kula niku piyayi Purwokerto nggih Purwokerto Srengat kula lek kula ngangen-ngangen pun enten 15 tahun kepungkur kula nah ngoten nggih malah kula niku ngrasake nyapa to jane cangkemmu meneng sik aimu ngerti ngono ji aku mau yo manut kono to sing duwe hak ki kono ora cuma ngocongo ora clintisan panggung hak sepenuhnya nah, ngono lho ndekku ngono ora kok terus peh sampean ki dadi grup ngono terus aku klambiku padha terus melu omong ngono ta yo manut kono to sing bayar aja sok ditongol-tongolke sing bayar iki kono nah ngerti manut sing bayari aku kok kono non aku kok kono oh kene to Pak mm-mm. Oh berarti sampean padha nunute ta iki nunut ning panggung iki sing duwe aku oh lah ini panggung yang mempunyai hak mutlak itu Pak Minto menurut. Ora nek tembung sekecap kok kluthuk lek urung tak perintah nggih Pak leres Pak kedadel panjenengan nah. Tak linggo ya endi sing teng arep berarti nggih niku sing dijak ngomong ngoten kangene warga Purwokerto teng panjenengan pun dadi pengunek-unek dalu niki kelampah brol jenengan saged sowan kula nggih saged sowan dadekke pambombong bungah tumraping warga Purwokerto Srengat amin caya krana sageta lumeber barokah lan berkahipun ngawontenaken tasyakuran panjenenganipun Bapak Sukro sakeluarga nggih dipujekke temantene dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah saged atut runtut kakilan ini menapa ingkang dipun jangka Gusti Ta'ala tansah pinaringan berkah nggih kecukupan samubarange ginandar sehat atus saka suker sakit niki Pak niki Pak mula mantenku sing penting bisa saling mempercayai lho jangan mengingat adalah kemarin itu kenangan, hari ini tumpuan, besok adalah jawaban. Semua harus berakit-rakit dahulu, berenang-renang kemudian. Nah, ora nek barang penak tanpa rekoso. Leres. Ora nek barang mulya tanpa nyambut gawe sing rekoso, leres, Mas. Leres. Mboten wonten tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Betul. Ora ana tinane wong sugih yen ora diwiwiti saka leh nyambut gawe. Wong duwe pangkat kuwi mesti ngentekke ragat. Aku mboten lho. Omongku kapan? Kowe pengen ngomong? Nggih, Pak. Wis ngomongo. Ya sampean takoni. Mas Lidik. Sik dawuh. Enggak mriki monggo pinarak. Oh, sampun to, Pak. Wis ngomongo. Manut aku. Enak e ngene. Ya, sampeyan yo kabeh menika lak nggih piyambak-piyambak nggih, Mas Lidik. Nggih. Sakala nek sing penting niku kula kalih jeneng ada sambo rapet. Nggih, wong kula niku wong
namung nganu ngenger wonten ring paklilanipun wayang kok, Pak. Nggih, tujuane kula jenengan lah sing penting menghibur warga masyarakat Purwokerto piye carane ben duweni rasa seneng bungah krana panjenengan lirawuh mriki. Nggih, wong Pak Sukro niku ngenteke raget lak pados nikmat. Nggih. Alhamdulillah. Dadi sak ora-orane lek aku kali panjenengan iki iso sambung rasa, bisa nyenengke warga Purwokerto ning ngono dadekke pambombong. Wah, kula niku malah remen sanget kok. Wandene mboten duweni jiwa menapa sombong, mboten pamer, mboten ning krana mujudke syukur to nika. Nggih, syukuran. Lho, Pak Sukra lho direwangi mbleh sapi nglumpukke warga, nglumpukke sedulur, rawuhke panjenengan. Lek nganti awake dhewe ndak iso gawe pambombong seneng, apa ndak dekke gelo? Mboten sae to. Wah, saestu. Mula terbukti ingkang rawuh sedayanipun piyayi sak menten kathahipun. Nika tulus lho, Pak. Jajan yo akeh, lawuh yo sik akeh. Mergo saking senenge Pak Sukro karo Bumutiki ngono. Bumutiki kali Pak Sukro nika piyayi nyapa? Nek jagongan ngono, kali wungu kok. Lho. Lah ngopo to wong aku rembugan karo adiwu lho ngopo to? Ya tapi kan jenengan wau sampun paring wedal dumateng kula supados matur dumateng warga masyarakat Purwokerto to, Bos. Oh, masa? Lah nggih to. Lah lek ngeten iki lak ya kula nggih kedahe kula niku paring dawuh dumateng penyipun Bapak Kacang menika lek ya sedaya menika. Bapak Kacang sapa? Pak Sukro. Lah ya Kacang Sukro. Oh, edan iki. Wong asmane piyayi kok mbok padake karo panganan ora apik ngono kuwi. Ngono. Ngono ya. Kale bu klinci menika. Kacang klinci tuwa puwi lambemu. Aku wis aras-arasen nyambut gawe karo awakmu wis. Lah lek aras-arasen nek budal kowe. Rene iki ditimbali. Nek kene ditimbali. Roh dalam rangka peresmian SDN 1 Purwokerto menika. Hah? Alah, lah, lah. Ngeten iki lho Mas Minto nggih ta? Mboten iso serius. Kowe ngerti? Lek mau macak lek mudeng-mudengan iki kaya wit sing dibotol plastik iki lho, Delon. Mbok yo sing serius sedikit ngono ngapa to? Disesuaikan sing nimbali nek kene iki sinten, ngono lho. Yo sing nanggap wayang. Lho. Piye ngeten iki jajal? Sing nanggap wayang sapa? Lah iki sing mantu niki nah. Kacang Sukro, kacang kelinci karo kacang Garuda. So ora nesone kowe iki rugi kok sama rugi ora kulaan ya. Lho seneng ya wakil tunggal ya. Kena iki contoh ngene iki lek kowe berarti dalam kinerjanya luar biasa. Ngawur wae awak marang magang luar biasa cita-cita setinggi langit ngono kuwi ngono lho wis tinggi langit kuwi sambar pesawat bos wandan-wandane kudu karo magang lurah magang RT ora dipilih kowe iki alah kok magang RT to Pak wong iki dadi kepala rumah tangga mana ora dipercaya anake lho lha ya kaya ngono lho heh coba kowe iki wong tuwa kena nggih tuladan unggon anakmu kuwi dadi nggih conto kaya penyatpun Pak sapa mau Pak Sukro lho lho pokoke didelok karo katuranggane to Pak delok to wajahe kaya dongkel jati ngono ta Jale ngono kuwi piye Jale? Tanggung jawabmu piye? Lho Mas Minto ki paling ora konsekuensinya ada lho. Tanggung jawab. Senajan to ngasto lurah, tapi sik tetep ngurakapi piyayi sak meneng bae. Lho rungokno adimu koyo ngene lho. Sik tetep memberi rezeki para pesinden-pesinden. Ha, kerus sinergiane ana dagelan karo dalang koyo ngene iki apik iki. Saling menutupi ngono. Sak menutupi apa? Ya iki golek modal kanggo nyalonke lurah kuwi apa to. Tanggapan sampai ini mare ora ngerti rekasane wong ora ngerti rumah sama aku PC piye ora ngerti wong yo ora teko nggon ora ngerti sing dirasakne Mas Minto ki poro kowe he apa ngerti jajal jajal sing tak rasake yo apa jajal apa ngerti ning jerone Mas Minto ki ngopo enek apa ngono apa ngerti yo enek usus rempelo ati ngono lho tegese sing tak ngen-ngen ki apa ngono sampean apa paham lho yo mbung tak ngen-ngene ra klakon ngen-ngen sampeyan maksudnya ki Mas Minto kuwi lho. Nggone Mas Minto ning omah kuwi ngopo? Ngono lho. Dadi lurah ngono lho. Ya terus dadi lurah lho, terus bengi ki lungguh ki karepe ngopo? Dalang ngono lho. Lho. Piye to ki? Ya ngerti nek dalang. Apa enek terus lungguh ning kene terus dadi badan GI. Iya, ngene iki lho, elek ngene iki lho. Ya ora apa-apa mau dadi bandar GI sing udane awakmu.
Bahaya sastra bahasamu harus dipertanggungjawabkan lho. Kenapa lho? Pemberian dari Gusti Allah Subhanahu wa taala diweni lambe iki krana nggih pangucap sing becik lan apik. Ning ya ora maido Mas Didi. Lek panjenengan pomo syukur krana diwahi panca indra kaya wujudipun tutuk panjenengan iki kan apik disalon manis. Niki disyukuri lumrah. Ning lek kaya cucuke iki disyukuri apa ya kenek wong kaya ngono. Untune slonjor. Sing tak iki jane untu pol dengkul. Justru malah untung sing kaya ngene musim bediding iki bojo saya tresno. Lah kok sok kala adem. Bojo kerep masuk angin. Nggih. Ya ambung padha karo dikeroki. Abang. Diakhir apa sing mbok close up untukku mau. Ngene kok jenenge iso nggih conto pripun coba. Lah iya. Ku conto kaya ulangan e conto. Lho. Maksudnya gen organ tubuh semua itu ada tanggung jawabnya masing-masing. Roh-roh aku tuwek omong-omongi nyampe tuh sana. Loh, langit toh tua-tua sampean. Tegesi ngon organ tubuh saran duning badan ku ini tanggung jawab dewe-dewe. Ngerti-ngerti. Ini perlu dianu mas. Nggih. Mas Kluthuk dawuh. Nggih. Wong tuwek aku kok dadak mbok tuturi. Nggih. Ini perlu diklarifikasi. Dianeke penyegaran. Terus? Duwe penggenaan. Nggih. Uang tua, ukai ngumur, urung karuan. Penemune iso tua. Penemune iso tua atau dhuwur. Niki pak. Urung mesti sing enom penemune kaya bocah cilik. Gumantung le srawung karo lek ngudi ing babakan ngilmu. Gila, mas. Lurungono. Kupingmu rungono kupingmu. Apa tuwek ki enak? Enom ki justru enak. Enom ki delon bung enom enak. Yo. Tuweke pring jajal. Panganan ra suwek cangkemmu kowe. Uang kinam ki ya urung mesti nek ora enak lho, mesti enak nggon pangucap ngono lho. Ya rasakno jajal sindian Widya iki. Heh, enom iki enak iki. Jajal yutin panganan. Heh. Pi. Ya enak. Enak piye? Pas mendem ya jos. Iki weleke ngene iki lho. Eleke ngene iki lho. Lah wong iki ki sinden enom ki ora. Loro. Justru malah pengalaman ki sinden tuwek. Lah sinden enom-enom ki lho nuwun sewu. Sinden nom-nom ini paling tidak sok band ini gampang lor-loronan. Iya sinden sepuh ini malah pengalaman. Lah ngapa? Loh, ada jeding, gue jeding dewe. Ndi? Ini uyu istri ada ini. Ini diselang ini. Mata ini bisa ngelok ke gunung ini. Lah wong ini. Yutin ada juga jeding ini jadi nyapu tuh yuk. Ora apa karo patake. Kuwi malah ketok. Wong ra nek selang dincepne lebo nek kresek. Apa terus kene iki rusak tenan klepe ngono apa? Kok terus uyuh dicantolne rono. Lah nek kowe lara adem panas mboten. Nek nyatu rusak lho Mas. Sampe nek perso sindir sini nek isuk nguyuh rebutan ning kamar mandi. Nggih. Lek iki lek nguyuh. Iki dalang barang nyutin. Biok. Biok pripun dek wingi malah kaya senso. Piye? Sakit banter nih, mangsamu. Pak Sukro ini paling tidak kulon itu non sewu pak. Ini loh, sampean ki lak wong Blitar toh. Iya. Nek aku nu jelas kok Ponorogo toh. Terus kok Blitar sampean rene kaya tonggo dekat ki lho. Kudune lak yo ngerti apa sing dirasake Pak Sukro. Iya. Dadi keakrapanmu ketok keakrapanmu sebagai famili itu bagaimana? Ora ngisini-sini Mas Minto. Iya. Mas Minto ki dalang lho. Yo lurah lho. Akademisnya kan. Srawung ki jembar. Ngono. Karo sapa-sapa aja mbedak-mbedake srawung ijen hobi panggah karo wong siji ae. Kira sing kene seneng purul gitu. Ning gething nih amane. Pak Sukro. Sing banter to. Pak Sukro. Matur nuwun, Pak. Urung diwehi kok. Lho. Maksudnya ki wis ditimbali ngene lak yo melu marang to. Menghormati ndeng, menghormati. Duh. Mripatmu kok ming dhuwit tok ki piye to jane? Mbok yo golek dulur aja golek dhuwit. Dhuwit iso medhotke. Wis ngono. Dhuwit ki iso medhotke dulur. Ngerti ra? Nenek dulur kuwi semulur kuwi iso nekake dhuwit. Nah, rungokno kuwi. Wong aja semata-mata nyambut gawe krana materi. Nah, aja materialistis ta dadi seniman ki. Seniman ki didel larang yen dijaluk perlu diwehke. Nah. Lambemu. Lho. Oleh tak wehi ndek iki yo. Jo kok mek 2,5 ngono. Sopo kuwi? Weno. Lah trah yo kenemenen kok. Ora sok iki uyuh butin.
Kalau mantene lenggah kan lho. Alhamdulillah. Di Alembono mantene saurane sampean ditimbali rene iki. Mantene tuwek kok. Kae wong delok nyuk munyuk. Wong delok manten tuwek, Pak. Kowe iki mripatmu iki mripat maling iki lho, dadi ngendi-endi kok sawangi. Pon kula dongakne muga-muga mantene wis tau dadi manten. Ya wis no kocul kok jane iki. Wis dhe anak. Tak kira ki urung tau ki to Pak Minto. Lah nek Pak Minto mbiyen iringane paling ora Ibu Pertiwi. Utawa nuwun sewu Subakastawa. Oh ya kuwi biasa seniman no. Dalang oleh sinden iringane ngono kuwi. Nggih nggih. Bojoku mbiyen penyanyi dangdut to. Terus iringane? Asul oleh no. Waduh. Lah mulane keluargamu rasakinah mawaddah warahmah. Lah sing penting ya ya jos no. Lho tapi paling ora kene mbiyen ya sakral saka kraton. Lho, agemane basahan. Lah aku mbiyen ya basahan no. Eh terus tak durunge budal lo dicelup ning berantas. Wis metu wis basah kabeh aku mbiyen. Maksudnya basahan tuh busanane iki lho, ngono. Wis wis busana Karanindra. Pon-pon sami kalih kula mbiyen ya ngono aku mbiyen. Ki mesti nggo tetenger nggon basahan nuwun sewu Mas Minto ki. Nggon cepitan kuping ki mesti dicelempiti kembang kantil. Lah lek kembang kantil enak apane lho karo mantenku mbiyen. Wis dicepi apa? Ya kembang turi karo sambal pecel. Mbiyen. Dadi ndeledek kabeh. Mas Didik, sampean percaya lek Mas Ludu dadi manten nganggo basan cara Kanarindan? Napa nggih? Ah, ora percaya aku. Lho. Lek jenengan aku yakin mergo kuning enek dhuure, enek lemune gagah lek diagemi nganggo basan. Bareng kae. Heh? Ke basan. Apa ndak kaya koyek kowe jajal? Lah wong niki yo. Lah iki lho, lagi ketok ta ngene iki lho. Jane aku arep ngomong tapi ra wani. Pripun? Pak Minto lak ngendikan to. Nggih. Lek sampean dandani basan mesti bagus. Lah lek Mas Kludu kira-kira didandani basan, lah kira-kira dandani basan. Lah iki ketok lho. Nggih. Dalang medit iki. Lho, kok medit pripun? Berarti kan mantenku enggak becek biyen. Kira-kira berarti ora teko to. Sik, sik. Wo, lah niki Pak Konangan Pak Jenengan. Perkara sampean ngundangi aku apa ora aku ya ora kenal karo awakmu. Nah, mari ulem apa ora? Sing salah sampean ngono kuwi ya. Ngono kuwi dulemi, kenal ra kenal dulemi nek kuwi strah kuwi nganggepmu dulur. Lah pancen sampean nganggepe aku dulur mbok anggap wong tuwa. Ya apes-apese ngulemi, syukur-syukur kowe rawuh ning gubukku Pak Minto, kula ajeng golek ngingiran. Nah, lha wong ngabar ya ora kon becak. Aimu ngono. Ayo. Ayo omong kowe. Ya mbiyen rabiku sik urung apa-apa mbiyen. Lho, ora mbok rame-rameke ngono. Bisa tanggapne aku. Lho, tanggape wayang apa? Wong watuk. Dadi sak kampung tak kumpul kan watuk bareng wah rupame lho, Jon. Maksudnya ki dirupian-rupian ki kaya putrane Pak Sukro ngene iki lho, tanggapke wayang, ngono. Wayang aku isuk wayang. Heeh. Awan orkes. Lho lho. Terus bengi tayub. Lho. Sedina telung Pak pertunjukan. Kaset to, Mas. Lho. Walah, iblis iki kok iso. Isu resepsi kae tayub apa piye ngono? Biar rada duit belas kok. Mulane uang ini budidaya gitu Mas. Iya. Yeah. Budidaya bekerjalah keras untuk meraih sebuah kesuksesan. Kayak Pak Sukro ini karena bekerja keras terus bisa mulia ke keluarga. Iya, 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 mulia nih saya ngumpul cukup. Mbak senengi? Wes. Mbak wes surprise? Tak wes kejutan. Iya. Yeah. Malah ini tak wes kejutan malah di kampung ini Pak Kulo. Duh, lah kok. Sake gemese histeris ngono kok. Gemese malah kleru dikampleng aku. Tak kejutan ben kaget to bojoku lho. Kejutane apa? Pas turu terus roke tak leboni mercon. Lah kok kowake tangi kewampleng. Saiki piye bentuke? Wah, daul-daul. Lelek lho kowe. Iki omong kamu ra penak lho. Coba pirsanono Pak Sukro piyane sing ndi coba? Pak Sukro mbah nuwun. Pak Sukro. Saya Pak Sukro. Yang mana? Sing ngagem songkok. Songkok mana? Nggih songkok lho. Lenggah ning ndi? Ya kene ngarepe Klawang lho. Lah songkoke akeh nika ya songkokan, nika ya songkokan, lah niku ya songkokan sing lenggah cagak kae. Nika Pak Sukro nggih, Pak Sukro nggih. Nah, kalau gini loh. Padahal aku ya raro sih tak sang. Saiki Bu Sukro sing ndi Bu Sukro? Ya andingin lho, Bos. Sing ngagem jilbab nika. Jilbab. Jilbab. Lho. Jilbab. Kupingmu bosok ya jane iki. Lah nggih Pak Sukro sing ya wis. Kuwi nduduke piantun iki piantun sing religi. Lah nggih wis Pak Sukro gawe songkok, Bu Sukro ndamel jilbab lho. Ndamel jilbab. Jilbab lho. Calon alon alon ujung sini sini lo lambemu ki jil bab bab j
Jilbab. Jilbab tuh. Tambimu gitu. Wah lara loh. Aduh. Jilbab. Kau jenuh teman-teman aku yang pulang di rumah komplang kampung itu. Layak loh, kue kita ganteng loh, cakemmu aman loh. Aku yang gerembulin loh, bojoku mesti, mas cakemmu bosok. Lah wong ora dipertanggungjawabkan lho nek omong ki. Kuwi lho wis to. Bu Sukra ki ngagem jilbab. Lah iya wis. Agem apa? Jilbab lho. Jilbab. Bab. Alon-alon jilbab. Bab. Lah, yo jilbab. Jilbab. Lho. Iso ana lho? Iso. Jil. Aku ora tau iso ana, tau nglempet untu dilu lho. Piye, piye? Jil. Bab. Jil. Jil. Bab. Bab. Jilbab. Jilbab. Lho. Kok balik nek to kok iso? Lah untuk kurang alam. Jil. Jil. Bab. Bab. Sik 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 sik. Lek arep muni bab, untune sing sitok dicekel. Melayu. Nah. Jil. Jil. Bab. Ngono. Bab. Nah, jil bab jadi. Jilbab. Lho. Jil. Jil. Bab. Bab. Jilbab. Jilbab. Lah. Iso yo ngono kuwi ngono. Bu Sukra. Mbah Nun Bu Sukra. Lah kene. Pak Sukra kalih Bu Sukra Mbah Nuwun. Waduh, duh, duh. Tinimbalan ing dalu menika kula ditimbali panjenengan paring panglipur dumateng warga masyarakat Purwokerto. Kita serius Mas Minto niki serius mboten jadi kan. Mugi-mugi Pak Sukra kalih Bu Sukra pun sedaya niki mendel mboten usah mirengaken kersane mriku matur yen kalih Pak. Ular-ular nggih. Ngoten lho. Aku ular-ular mergo kalah 30 aja ular-ular. Terus nggih. Pak Sukra kalih Bu Sukra, mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah. Lah lah kleru. Duh, piye-piye mau piye dirungokne tenangan kok iso. Iki aja anu plak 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 ngono. Lah aku ki gem wis obrene bocah kok iso ngati ra iso. Iki sing mbok pikir ki apa ngono lho. Ji iya. Lho. Sing sakinah mawaddah warung mak ki putrane. Lah iya. Lah kok Bu Sukra arep Pak Sukra? Lho sing penting didongakne iki wong tuane dhisik ben iso kanggo conto anak lan apuk mantune. Ya Allah, ya ampun pinter yuk. Alah, ya ampun, jo kelutuk. Dadi sing didongakne iki wong tuane dhisik mergo anak wong tuwa ki bayangane anak. Wong tuwa ki dadi patuladane anak. Wong tuwa duwe donga sing apik ben bisa tak kanggo patuladan anak lan mantune. Ya Allah, jo kelutuk. Nek tak idoni lho. Ojo lesu. Jasa saiki diwalik, saiki diwalik. Saiki diwalik. Mas Titik, panjenengan sing Kalembono, mengko Mas Tutuk sing kaya Mas Titik. Alah, yo alah ngono ya genti. Api apa ora jajal. Ora kenek rada niku sing rada dawa nggih niku tok. Jajal. Irunge kalambangir karo cangkem lho niku. Lah biyen nek sejarah yo. Piye? Bapak biyen lak pengen tak aku ganteng. Nggih, nggih. Akhirnya digoneng suada aji. Terus disuntik silikon. Terus irung ben bangir, Pak. Akhirnya urung obat urung tek digomleh karo Pak. Begitu seminggu obatnya melorot ning cangkem, Pak. Nanti sing bangir akhirnya duduk irunge cangkem ngene iki akhire. Anu mawon ngeten, sampean sing ngomong, sampean sing ngomong. Sampean sing ngomong. Matur karo Pak sapa jenenge? Pak Sukra. Pak Sukra, nggih jajal, jajal. Tanganmu ning mburi to, tanganmu ning mburi ben kita wibawa. Nah. Mergo tanganmu ki lek ngobah ndak sesuai karo cangkemmu lek ngomong. Lah ngene penak. Malah gunmu malah cilik. Wis rasane demoi. Aku ya kangen. Iya, iya dawuh. Oh, kamu pampleng. Wis watuk to. Nah, lek arep mati aja diempet langsung blas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken kangge panuwun dumateng menipun Bapak Sukra sakeluarga ing dalu menika kula lan sarombongan kanca-kanca sekar gadung tinimbalan ing dalu menika paring panglipur dumateng warga masyarakat Purwokerto mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Kula radi ngantuk Pak niki. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Purwokerto sedayanipun pinaringan berkah barokah sakrah. Ngapunten. Pak Udalu kula mancing, Pak. Ngantuk, Pak. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Purwokerto ingkang rawuh dalu menika tebeke bilah ini cedhake rezekine sedaya pinaringan sehat panjang umur sedayanipun lan mugi-mugi sedaya pikantuk berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Nyon Bang Apunten, kula tak turu dulu, Pak. Ya aduh, nyapa ta? Dulu-dulu kok angop. Lah apa salah to, Pak? Wong jenenge wong kesel ki sanggon-gon kok. Yo angop. Oh, ora ngangop. Ya, tenanan sing Pak suarane digedhekke. Lah miki aduh. Sing tegas no, Mas. Nggih, Pak. Yo, salam sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Ngati salam mbok sauri-sauri dhewe. Lah wong salam oleh napa? Ganjaran. Sing jawab. Yo oleh ganjaran. Lah nggih, ganjaran tak pek dhewe ya. Mbok, ora itu ngono kuwi kok. Tangan ngomong nyambut to jane. Sung dalu laturaken dumateng warga masyarakat Purwokerto. Dalu menika kula tinimbalan inggih menika menyipun Bapak Sukro. Mugi-mugi Bapak Sukro sedaya ngapunten Pak, kula wau mboten adus, Pak. Mugi-mugi sedaya pinarengan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala lan temanten kekalipun dados teman. Ngapunten Pak, kula wau enggak salin kantok, Pak. Celki-celki. Mugi-mugi temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi sedaya para tamu saged gatel. Anu Mas, tak kukure dhewe, Mas. Kocloknya. Lah kowe kok lek pidhato kok berengen. Wis ora jelas. Mare mboten disiplin, Pak Minto. Ndak disiplin, ndak disiplin. Bri. Uang ki sing anu to disiplin to. Heeh. Betul. Padha dhuwur tanganmu. Ini lho. Nah, ngene lho. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken salam taklim dumateng kunju ingkang mugi Bapak Sukro sarimbit ibu ing samangke kula nderek ndedonga temanten kalipun saged tumuju wonten ing samudraning bebrayan saged atut runtut teruntutan kakilan ini ingkang dipun jangkah esuk. Tanganku digempit. Tanganku digempit, Pak. Dadi gak temu. Lah kok kowe iki ndek akal kok iso. Wah iki iki lho, 2000 lho Pak Minto iki. Aja ming ngedoli akal ning gawe akal. Iya, iya. Aja ngedoli akal ning gawe akal. Nah, ngono lho. Dadi wong iki akal yen dene wong omah-omah, jangan mencari apa kuwi jenenge akal tapi mencarilah akal. Nek nah, gedhekke akal dadine mung dredah tok. Nah, mergo sing didu fisik. Nah. Nah, kuwi. Dadi saurane akale digunakke. Mbok menawa kowe bentrok karo bojomu, Mas Ruduk. Nggih, Pak. Akalmu dinggi. Bojo kuwi nesune sebabe apa lek panjenengan aku sing salah ngrumangsan ana kesalane, lek kono dadi geni kowe dadi banyu. Kuwi akale ngono kuwi. Wah. Dadi napa, Pak? Tapi sing nyirep karo kahanan sing sing mubal kuwi mau. Pon. Pun, bojok lo tadi geni, lo tadi banyu, jadi pas nesu bojok lo tak gerujuk sak ember. Orang kok tadi banyu terus bawa gerujuk nuki orang maksudnya ki ngedem ke suasana wong omah-omah. Mulane gon omah-omah, gon manten kae mesti gon sakral, gon temu manten lah mesti diweni gegeman to. Ya wis kae. Nah sebabnya apa kok mesti manten digegemi suruh? Lah kok digegemi botol bosok lo. Maksudnya suruh ki sesusu selak pengen weruh dadi ya. Di antara keluarga besar saka Pak Suro dengan keluarga besar mempelai priyato nyapa Pak Sukro. Lah kok Pak Suro. Lah kowe salah. Wah aku ngomong Pak Sukro lho. Pangmu iki kleru. Pak Sukro. Lho lah iya Pak Sukro. Lah yo muni Pak Suro. Sing muni sampean lho. Kowe kuwi lho. Pripun to Pak Minto? Mas Didik lek muni piye? Pak Suro. Lho niki lho nggih to. Wis muni lambemu dhewe ngono. Sukro. Lah nggih, bener Pak Sukro. Lah kuwi bener ngono lho. Lah kuwi mau kleru kok. Aku muni piye? Pak Suro. Sing muni sampeyan lho. Kuwi tak idoni ta lho iku nang. Wah gelo kuwi. Nesunan. Mergane ngene lho Mas. Nggih nggih. Dadi saora-orane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten niki lho Pak. Mewakili tuan rumah. Nah niki mungkin lak sipen aku Rondo Kempling Jambu Alas. Wassalam dari Bapak Warung Sumringin. Nah, oh keluarga Pak Sukro. Nggih, nggih, nggih. Minta gending caping gunung dari Binu Ani Kalimantan Selatan. Aduh. Gimana?
bunga 1000 nggih kasinden Mas Titik nika. Ngene. Wong iki ya dhuwit iki ya. Lho, roh ngenean lak mesti kene. Wah, iki mek nggo ben rata ngono lho. Rata kuwi dhuwit kok rata. Jiro lupak mon 678. Nyepulehunan. Susuk 20. Modele kaya bakul to, Yan. Kok kon nyusui barang iki lho. Ya nek iso iki ditambahi ben genep ngono kok ora ngono. Terus sing wonten to sing 100. Ya wacanan. Ya, sampe nek sing tuwa. Iwe. Gue adil lah. Nggih. Pun kertas itu atau Pak usak rokoke niku lho. Rokoke tak wahne yoga sa. Layakno nek omah Busri duwe toko. Lah nyapa? Rokok uncalan didol ning omahku. Kawer ora iki. Pak Bibit dukun urut bakalan mono dadi nyuwun gending Klambianyar. Pak Bibit grajakan Banyuwangen Karangkates nagih janji. Bojo anyar Pak, Klambianyar Pak. Pak Bibin niku dulure telu, Pak. Sinten? Pak Bobot kali Bebet. Mbok. Kuwi lak sak nggon ukara Jawa. Pak Bibit dek ngimijeti wong iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Kula nyuwun gendhing utawi lagu Cendol Dawet Gubuk Asmara Karangkates Ninggal Janji versi Samboyo kalian apa iki? Pak Bibit Bandul Kunci. Mugi-mugi Pak Dalang kathah rejekine matur suwun. Saking kula Pak Gunawan Kali Cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Mbah Minto ing Sasono Palenggan. Wilujeng dalu abah-abah kula Pak Sukeh motor Wonorejo ingkang brengos kula kados jagang Vespa. Nyuwun dipun damelaken Gubuk Asmara versi Samboyo. Angka kalih jangan nget-ngetan. Lagu menika kagem Bapak Naryo tukang kendang. Semoga selalu sehat dan banyak rezekinya. Amin Pak yo. Gedang rojo dicokot supir. Kendangane Pak Naryo nyepotne kucir kagem Mbah Mintonya semoga selalu laris-laris dan sukses. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sukeh motor Wonorejo. Paribasan nata bata ning dure suketeki. Apa? Muga-muga warga masyarakat Purwokerto akeh rezeki. Amin. Ya ngono ndungake. Nata bata ning dure jamur. Artine muga-muga warga masyarakat Purwokerto panjang umur. Botone cacahe siji. Muga-muga kabeh warga masyarakat Purwokerto iso munggah haji. Ning Mojokerto kulaan klentheng. Muga-muga Apa? Apa? Piye ta sampean iki? Mikir lho, Jo. Enek botot diwadahi tampah. Tampah, muga-muga warga masyarakat Purwokerto pinaringan rezeki sing barokah. Lah iya. Gaduk kayu jati. Gaduk kayu jati. Muga-muga kluthuk ndang mati. Innalillahi. Aku rasa mati ya Pak, KTP ku seumur hidup kok. Iya. Lah aku lek mati ya nun sewu lek sampean aja nglayat lho sampean. Hah? Lah nyapa? Wis Pak, aku muling aku lek mati Pak. Lah nyapa aku lek awakmu mati ra oleh nglayat. Ketoke sampean sik ya Pak. Hah? Aku dilek dilayat. Aku ngerti. Kowe nyedak-nyedakne aku mugo arep ngepek bojoku to kowe. Apa aku akhirmu ora paham? Layak nang ngendi-ngendi WA-mu ki ndak penak. Lek aku mati bojoku arep kok pek ngono to. Aja. Lek sampean krasa ya mumpung urung ya ndang wehno aku. Oh ya bojone sampean isih mening. Kowe mening nyawang rupane. Urung ngerti jerone kene kadas tok kok iso. Wis mari kae. Oh kae mbiyen anu takhir tak wae obat mari sak. Opo? Kene to. Sopo sing nambani? Kula iki. Heh? Kula. Kowe nambani bojoku? Kowe iki nyapa tok mantek tak mancing barang kowe iki. Lah iki yo aja. Mari dhewe, Pak, mari dhewe. Mari dhewe. Request bojone Pak Minto. Iya ya, ngono ra apa-apa, ora apa-apa, mbiyen yo sinten. Iki lho request dari penganten. Mas, Mbak Heni kalih Mbak Sofi. Om Mas Heni. Mbak Heni. Mbak Heni kalih Mas Sofi. Oh, alah nggih. Ngomong api-api, umpes api lho Pak omongnya. Rembulan ing wengi kalih ngelabur langit karo wegah kelangan. Ngene. Nyoki sisan. Ngene. Request dari tuan rumah Bapak Sukro kalih Ibu Muntiin. Selendang sutra kuning pamer bojo memanik kalih pepeling. Wi papat-papat wolu. Papat-papat petang lagu. Petang lagu dadi wolung lagu. Duite 100. 100 sing apik tukone kaset ta. Sesuk parwayan kok nyetel ning omah ngono. Wiki janus aku gweting wong Mas Minto wae ora bingung lho kok sampean bingung.
Nek sing nabuh kuwi brontak ngono boleh sampean ki bingung. Wong semua yo fine-fine aja lho. Enak-enak wae lho. Iya iya. Ngono kok bingung. Iki nggih kas jaga. Ngene-ngene. Oh, wong yo. Modelnya kok enek premane lho saiki. Ngawur birokrasi penting lho, Bro. Heeh. Wong iki. Nggo, Pak De. Sing beduk kae, sing beduk, sing ngumpulne. Ya Pak Yudi. Weh, ngitung seragam. Ya, tuan nonton tadi. Pet copet. Duh, rene sik. Nah, iya tak wehi. Napa iki? Promak. Gak paus. Kene lho duwe iso mbok keke. Wah, kowe iki jan. Yo jare titip mau. Titip matamu iki. Pak niki 70 dinggih urunan kalih kanca-kanca yoga. Ngene iki mbok digenepi 30 ben genep 100. Lah ya genep ana, Dok. Mas Sukro utang duit 30. Hei! Aku ki ngomong karo sampean. Lah aku ra nggawa kucul ki ugi nanggo jare apa ya nek sae wis. Nek sampean nyuwun Pak Sukro ki sing isin dudu aku sampean ning Mas Minto Dharma Jarsono. Wis. Iki jenenge. Pak Minto Asmoro. Wong asemblong. Aku ki nek mikire banter Pak Sukro ki wis luwe-luwe lho kok. Iya iya guyon. Ngene iki lho mbah yo isin siti. Lho, lah isin nyapa budal kowe. Lho, maksudnya kok nyuwun ming 30 ki lak ngisin-ngisin iku dene aku karo sampean sing nutupi. Nah, isin lho seniman kok nyuwun sing kagungan kersa ki. Ya guyon guyon. Nekmu njaluk pira? 30.000. Wi ngisin-ngisini. Purane guyon guyon. Ngawur ae isin meneh nek Pak Sukro 30 kok nganti ra digenepi iki lho. Isin. Oh, tiba-tiba iki gurune kere ya tiba-tiba. Aku yang gulek nih pangan kue. Nung saya lho Pak Minto Darmaji nge. Rois, ngaduk kan Cahayu. Sepotong lho Mbak Rois ben jemeneng. Lah. Ya mas, yo. Aduh. Duduk mawon kula nek karo wong wedok nek rada lara ngoten ora hasrat kula. Ngoten nggih Mas. Nggih. Niki lagu menika katur nggih Pak. Ingkang mirsani lumantar live streaming nggih. Kados dene Mas Yudi Tape Bakar ingkang wonten Tulungagung, Mbak Nisa sing saka Taiwan, ugi ingkang saking Malaysia. Menika ya kepareng mirsani. Mas Yudi gila lho. Kowe oblirak-blirik koyo marmut. Anu Mas, Mas Lodok, apa? Aku namatne kuwi lho. Untukku ta? Kok angel men to jenengan mingkem iki, Mas. Nek golek bekel-bekel nang tak cipok bosok kowe. Aduh. Suara kowe. Anu sayang. Pripun, Mas? Kabare piye? Alhamdulillah. Aduh. Ayo. Aku ya kawangan. Sae, Mas. Lah sampean yo kangen karo aku. Sowi ra ketemu. Alah. Lah ngene iki nyawut ta. Ngene iki bengi iki tinimbalan Pak Sukro iki awake dhewe. Oh ya ngono ya. Lho penak. Nuwun sewu Bapak Ibu sinten kang badhe mundhut ketek wedok ali ketek lanang monggo. Kok iso ketek wedok ketek lanang iki? Rajiun. Lah ngono bae ngosek. Ora. Ora kok obah ngosek yo golek sing kalem to. Bocah wedok iki golek sing kalem. Nek kamu menanggapi seorang wanita seperti ini dengan agresif, kan wong wedok terus akhirnya menjauh. Kurang ada perhatian khusus. Nah, yo ngono lho, Mas. Kelingan biyen Rafi ku biyen lek ngene aku biyen. Piye? Aku biyen lek Rafi to, Bos. Heeh. Sik rong duwe dhuwit, biyen ki aku karepku yo ben rasa. Heeh. Aku akhirnya ben tak tuduhne lek aku wong lanang tenan. Nggih. Akhirnya aku tuku irek, Pak Minta. Lho. Kok irek barang? Lho, kok tuku irek? Yo tuduhke lek aku wong lanang tenan. Delalah aku sore awan Rafi. Nggih. Bar niku akhirnya kalau metu teng kene toko golek irek. Bar tuku irek, aku akhirnya mulai
tak tekek nang jeding bendak konangan. Iya. Lah ndelok lagi, lah kok bojoku mlebu sore adus, Pak. Terus kramas. Irek dibuka dienggo kramas. Bareng kok metu metu kok jeding, Pak. Lah kok sing jengat iki rambuté, Pak. Oh lah padha karo para tuaku kuwi. Dikira caos kok. Lah kok dienggo campur mie. Mie arep dipangan lho kok ngececeng dhewe ngene. Kuwi ya kenean irek, Mas. Wah, ya wis kuwi padha karo masmu kuwi. Oh, padha. Lagune kon milih lagune. Rois. Dalem, Mas. Aduh, tenan Cahyu. Apa bedane lampu karo kowe, Cahyu? Apa, Mas? Yen lampu madangi pagelaran bengi iki, yen sliramu madangi sak jroning atiku, Mas. Aduh. Alah, rayuan biasa, rayuan biasa, rayuan biasa. Lah kudune piye? Rois. Dalem, Kang Mas. Siji tambah siji piro? Loro. Salah. Lah piye? Telu. Lah kok iso? Antarane aku karo awakmu tukul siji anakmu lan anakku. Wah. Wah, anakmu sokeh no. Anakmu papat. Piro, Mas? Sitone iso papat. Lek men jelebut ya Allah. Kuwi mboke piro? Sito. Oh, siji. Tembange pilihan. Iki ana pundutane nglabur langit. Karo wegah kelangan. Wes, milion, Dok. Ana. Klebur langit ki mawon. Klebur. Bocah ki uwek endele entuk endele. Ayune. Ayune ya entuk. Ayune. Sayang siji. Napa? Ora gelem karo aku. Aku seneng karo Mas Kluthuk kok. Gila. Mas iki kurang ganteng ngene iki. Milih kae. Wah, wong wedok katarak wis. Lha piye to? Wong ki tresno ki aja mbok ngelok ngono lho. Ana paribasan wingko katon kencana, kencana katon wingko. Ha iya nek wingkone iki kencanane Mas Minto. Lah nek awakmu ki wingko katon telek kuwi to. Aja ndelok rupane mbangun sayang apa? Nggih, Mas. Lagune apa mau? Kelabur langit. Jajal tak rungokne. Apa nglabur sampeyane ben rada anu kuwi? Aja ndelok. Tutuke. Aja. Ben ngrungokke coba nganggo garingan dhisik. Garingan. Oh nggih. Ini kayaknya sih gak ada ngomong itu, ini udah kalau rapi ya. Kayak ini. Ini kok? Gak Pak Kluthuk, gak. Pak Kluthuk galak ya. Karo wong. Hop. Ki nyapa iki? Sinten iki sinten piye to jane begini? Lho kene iki nyanyi lah kok. La. Jane iki apa wis ora kesel tanggapan ngono kowe? Ben bengi jane ya kerja lho kok sing hae mbok anteng kaya budhe sopan budheten ki anteng ora perkara apa kaya ya ngempet nguyuh barang iki lho sepuh antenge kaya ngene kok urung wong telu ya hae ayo rada kuat vokale pertama ngelabur uyano sekoro sing sing lanang ki nggo bangkelan opo? Lah yo ngopo to jane Mas Kuro sampean iki? Ndadek ape lunga. Oh ngono. Arep lunga nyanti Mas? Malaysia, Pak. Amin. Malaysia. Ambil Pak. Sing rada sek apa ki jenenge? Biyen kan jamane modern sithik to. Iki ki masalahe wis jamane jaman digital lho. Ora ngono kuwi. Nah, nyangking ki lho. Ngono lho. Cangklong. Nah, rasane sing api. Lho. Sing tengen ki lebokno rene. Wah, tah. Loh. Piye? Kamburi ki lho, Cak. Tengen sik kene. Angel men to kujane iki. Nah, no. Masak kok. Tak colok matamu ae. Untung kok aku ki rada ora sehat. Sehat sitikno tenan tak idoni. Ya. Yeah. Ngelabur uya neng segara karul gua ini lho ini coba biye kurang tau bener aku ngelabur uya neng segara ya coba kan duk macam ini satu nembang saya si nembang apa kamu si aku iya Nabu uyano sekoro kaya metune gendruwo
dianggap nyamuk mas kowe mas. Aku teman-teman aja jenis ya sih. Aku jenis setan ganteng lho mas. Alah kayak teman ini rayo diasap gitu. Ya lagi. Tapi lagunya biar coba. Iya iya iya. Nabu uyano sekoro sing ono artine para-para podo kaya lapar langit. Piye to mas klutuke jane. Ya ampun nang sasaki. Ngapa? Tak ngene tak kira bongkoe. Bareng tak encek kok moncrot. Lah we ra ngerti teorine iki enek kok. Wes mas aku gak melu kene aku. Teorine iki enek. Yo lek iwak laut diasap ki enak ora ayu dagelan kok diasap. Ya. Wis bangun. Hadirin yang berbahagia, yuk kita tampilkan biduan yang satu ini memang luar biasa. Ada Mbak Rois cantiknya Jawa Timur. Yang satu ini akan didampingi oleh bintang tamu ternama Jawa Timur yang sudah tidak asing lagi. Inilah dia. Ya. Siapa yang ada di hadapan Anda? Pak Minto Darsono yang selalu memberikan tempat dan waktunya untuk campur sari Sekar Gaduh. Dan juga didukung oleh sponsor-sponsor pada malam hari ini dan juga disiarkan langsung oleh televisi tanpa channel. Hadirin yang berbahagia, kita kasih aplaus yang meriah kehadiran bintang tamu yang satu ini. Inilah dia, Sekar Gadung musiknya Indonesia. Duduk aku Pak Minto tiba. Yo, Pak Rois akan menyanyikan sebuah lagu. Boso. Boso ngelabur langit. Diaturke Mas Didik satu tembang. Siap. Kundutan penggemar wayang kulit. Oke. Dibablaske Mas Didik. Siap. Kaya ngapa nyuwun gunggan panjenengan nyuwun Mbak Lilis karo Mbak Punjung. Nah, sing diaturi jemeneng. Disepoti dhisik, Cok. Yo, kaya ngapa ben totono. Yo. Di ngopi liya iki Mas Luthuk panjenengan umpama milih piyayi sing kaya ngene iki sing jenengan senengi sing ndi? Kula sing tipe-tipe ngeten iki, Bos. Kaya bojo kula. Heeh. Mm-hmm. Dadi lek godheke dawa ngeten iki. Heeh. Mm-hmm. Niki paling ndak tipe-tipe pria yang setia, Pak. Waduh. Mergo lek godheke dawa rambutnya anding kuping. Mm. Kek diomongi wong lanang mesti gemi setiti ngrungokne apa sing dadi dawuhe wong lanang. Wong wedok ngono kuwi. Idepe dengkeng, idep ki nggone nang mata. Tapi bocah itu orang mata keranjang. Ditanya no, rambut sekolah alisnya ketel. Iki sekolah non saya rambutnya ada yang batuk. Iki paling tidak sebagai wanita itu wanita yang jenius bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Bujumu ya rambut dok. Rambut dok bujuku. Alisnya ya nek rambutnya. Rambut kelat. Idepe yo itu. Utuh. Pipir rambut dok. Lul. Macam kayak anak genderuwo cukup. Kok ora ana pilihan blas to. Pundutane temanten sak kloron uga ingkang mangku gati. Nggih, Pak. Ki nyuwun gubuk asmara bakas sing ngersake ning digarap cara samboyo. Nggih. Coba. Iki lho iki. Wonge ning ndi iki? Sing oh asem iki. Ngono kuwi mbok omong sik kedap nggih, Pak. Ngono Pak tuwek ngono kuwi. Ancane kan. Baleni ben roh Mas Titik sing ndi piyayine. Hop, tak wei 100 nyilih tabuhe kuwi tak nggih anakku sore. Tabuhe lambe kuwi. Heh. Oh, iki gak sak tabuhe to? Ora. Ketoke nek lambe-lambene kluthuk nyebul mesti apik iki jele-jele. Jele. Malah kaya ngemut es drop. Jele. Jele, tat ngono lho jele. Kalem to, Cok. Wajahe.
Wes disiki ya. Kayak bakal silat lek iki. Ngono. Wes kuri coba. Lapono sih Mas, kayak rabies lho. Yo. Nggih. Ambek iki. Duduk kami. Ayo Mas. Lah kowe muni asik ya kowe mandek. Yo. Itu ya. Tata. Oh, Bob. Sing dhuwur kana, sing dhuwur kana. Urut. Urut kene-kene-kene, sampean kene. Widya, kene Widya. Nah, kene Widya kene. Si iso sini iki. Eliris, terus sapa iki? Ewi karo Mbak Punjung kene. Sip, wis. Hop. Mik mundi, Dok. Kaget lho, Pak. Lah kok kaget? Tiba-tiba pun di konsep to niku wae. Dari Kiki, nanti niku sip Pak. Niku sing dalane manajemen pementasan ngeten niki. Jenengane jos wis pokoke. Pun pokoke. Iki nek pundutan Mas. Nggih Pak. Saka Kang Mangku Gati, Pak Sukro, uga temanten sak kloron. Nggih Pak. Nyun tembang entit. Lah niki digekke sing sepuh. Sing sepuh. Nggih. Bagiane Mas Tutuk. Entit sementara dereng saged Pak, sing enten entut Pak niki. Nyuten. Tandang ana yu. Wes kono, aku tak ngrasakne obat iki. Kudu ngantuk iki. Ketelak kocok dalu sebelum minum kuwi. Kali niki, Pak. Heeh, heeh. Kayak guntelane dhuwur kon gowo. Oh, alah Budhe, Budhe. Ya wong lek wis suwek ngene iki lho, Cok. Wis tuwek. Lah nggih, sepuh, suwek. Sepuh. Budhe, tak gandeng Budhe, timbang jlungup sampean. Ya langsung jongkrokno ae to. Kula sedina, Pak. Dadi putrane Butin. Heh, putrane Butin iki lho. Oh, alah. Nek dintit. Nggih. Alah. Ora nggo crungesan iki. Ora. Kok tidak tak crungesan. Boten, sakniki iki dagelan ora ana sing elek. Dipacai. Aja to, Bu. Oh, ngene iki wis elek. Aku terasa ho pacai ya, kula wis elek. Kula wis elek, kula sak dipacai wis. Jalu es sedelut. Oh, alah. Kok dadak didandani barang. Aja didandani kok malah kaya liyane. Wis ngene lho ben ganteng. Ngono lho, Bu. Nah, ngene. Entit moderne. Nah, ngeten mawon. Nah. Pun, wis ngene wae, Bu. Awakmu ndang ngomong. Ngene. Sedelu ta nyilih raine. Ora iso ilang kuwi dah aku. Wis tak dandani, Bu, kula. Wis ora iso. Wis. Raiku wis elek kok tak dandani. Ya, coba. Rene. Nah. Oh, alah. Akhir ngene. Awakmu iso apa ora? Pokoke atrater iki ditutup, dibuka, dibuang, dijunjung, diangkat ngono kuwi lho. Akhire ditokne ya. Wes nglamar sak panci asik enten tekan nampi. Anteng go tegang pindha pisan raga kuning mesti bakal ngerti. Halo. Endit drum band. Henti. Pencalatmu sing dhuwur to? Wis dhuwur iki wis. Ora semangat dhuwur. Sangkas kurang-kurang. Kurang dhuwur. Wis dhuwur. Nek pisan kas. Heh. Pisan kas. Wah gogrok lho. Sing nandur. Elong ndi, Dok? Gandul. Elong iki elong.
Iki ketok. Ketoke tuwek ganas lho iki. Kuwi sapa ente? Sing ngandel elong. Iya yang ten. Elonge ngandel. Suaramu kurang bindeng tuh. Oalah. Ilangi tak boleh cangkir. Ilangi nyok mang, mana lah? Oalah. Ilangi nyok mana cangkir? Terangmu te, terangmu. Ilangi ungu. Terangmu saya gandul apa orang? Ini ilangmu itok nak. Terangnya siji lah. Terangnya dalangi. Iji ilangi unas ape? Terangmu ya budas. Oalah. Aku celok itok yante. Ohnyo, ilang. Celok ko celok. Terong ini renek bundas, alum enek ceblok ketatap padas. Lek terong orang alum. Napa? Kisut. Lah. Ah berarti ya sumur sak sampean kuwi kisut-kisute ngono. Ya urung karuan lek direk. Ngene. Ana lelang ngene. Modele dalange modele seksuale ganter. Teng nak no aku ya no ya ame enek ame yo yo teng nak no aku ya wo ya ame enek ame yo wo ya angle ni yo ni jale apa te jale apa in jale tunduk duwe apa te liming apa pak liming in jale miling liming piye apa ta liming nyut Mama dadi ontet ta sama. Menengo to iki ki tak omongne meneh santai iki. Iki kak sing limbing nyut mate ngene. Iki jole miling lho. Miling ki bibimu sing miling. Kemang-kemang te, aku mau takon wae kok takon wae. Ilu-ilu takok. Takok kok mek nilu iki. Oh ala. Delok ya oleh tontet. Angil uning. Apa tontet? Anu iki egalanku wis tak landuli kabeh. Iya iya Ntet, aku meroh. Ono iki sing ono tak landuli entang, iki ngendine sak ndase iki, entang. Entang mlico, mlico. Iki sak mata-matane ngendine mlico. Lah kok iki tanduri kentang iki nggih apa? Ku nyanggani, Pak. Ku nyanggani lek sak wayah-wayah tanggapan. Heeh. Ketoke suwek entange metu iki ya ni. Entange metu dan digodhok. Oh iya, iya. Gimana Ntet, aku mau wong takon wae kok teko mendi wendi to? Iki ambune Pak bakalan iki ambune iki. Lah, mencalon. Nah, kayak gue nengi lomok ngedimen lagi gue. Aku pamane ae, aku pamane. Saya mandor. Apa neh? Lonceng. Lonceng neh. Loncengi paling ora wis umur 80-an kuwi. Bengkang. Nah, iya toh. Bengkang. Lonceng engkong. Onceng engkong, onceng engkong, ih nandul, wih onceng engkong ya, onceng engkong kita, onceng engkong, ini onceng engkong. Apa tenan tuan deh, beloncengnya dalang ini bengkong. Nah ini, nah ini. Nyah, delaan nyah. Mau lagi nak delok, ini oli. Ini dudu belonceng. Ini malu. Dalam belonceng piye? Aku gak. Beloncengmu. Ini saya anu kok, saya pentil. Beloncengnya saya. Lah belonceng gak pentil. Eh, jolok lek kuwi. Lonceng ilik. Lek loncenge sing ndek omah. Oh, sing ndek omah mak kula iki jos, yo endi ndul-ndul lho. Bengkong apa ora tante? Lek ing engkong tak ulusne. Bengkonge nyaman apa ngiri? Iwo tak kok tak engkok. Sik to ki jane ngomong apa to? Tanduran. Lonceng ki tanduran. Lah yo tanduran. Ora ana lonceng bengkong ki ra ana. Ana bengkong di lulusne ana. Saiki mu jaman saiki ana waluh ki sing modele koyo guci yo ana. Iki perkembangan jaman ni ngono kuwi. Ngono lho. Ya. Lonceng, lonceng ndek ya. Ndek ya. Mbok sekali entet iki kok semongko. Ting nandel aku yo yo. Amen kape yo. Nandel Elon Nini ya. Aku orang nandur kok. Nandur Elon? Enggak. Gak nandur Elon? Enggak. Mongko? Enggak. Gak nandur? Entit! Kok lo?
Wes aku ngolot. Aku ki awak ngoyo iki. Sing nandur apelku. Apelku kuwi. Kok apelku ya. Sasuwi kok wedi tak aku melu grup kene iki. Ketoke anu kakek konsumsi Bigul Live ketok. Ini bocok kok kowe. Tenan lho apa? Apel kuwi. Sing apik iki aja dicethake. Mosok kok apel kuwi. Nah, mosok apel iku. Niku nek kanggone cara Malang, mbok cange apel iku. Oh iya iya iya. Tenan lho apa lho. Sing nandur rasane apel. Apa kanen? Pelikipu. Rambut. Heh. Kok pelikipu toh? Oh, panganan padha panganan. Kudu pelikipu. Apa? Kontrol Bimo. Lah iya toh nyaut nek jak omong ngene iki. Heeh. Omong iki kok iki dalang germo mbubung. Sing nandur rambutan. Nah. Keruwet. Rambut. Keruwet. Iya. Kuwi sapa? Ambutan umut. Ambutan umut. Berarti ambutan iki ndrong. Rambutan kuwi ya rambuté oke lontet. Ya loh akhir kuning aja cu, aja cu. Nek ora iso kebangetan to dadi wong rambutan kok gondrong ya piye. Lah apa ene ambutan rambuté umut. Nek lek cu. Kita semangkor enek rambuté. Nek lek cu ngacok gelmu. Apa tenan? Heeh. Apa cak aku? Enggak sayang. Klien. Ya. Wis. Awakmu sing tak tresnani ta. Ketrak kuber kedua angel iki. Angel kuning sing nandur aku yo yo. Awakan ameh yo oh yo. Sing nandur aku yo yo. Awakan kabeh yo oh yo. Angel yo oli. Ijo ijo. Ejo ejo, awakmu tak nalin lapnya, tak lebih nih belantas ya. Mas Ridik, jangan nanti kalah karuan merah kamu, Mas Kuduk. Boten nek kula modern, Pak. Nah, ngono nganggo jadul sampean nganggo sing cara modern. Lilis ngadeko Cahayu. Ayo coba. Kene, Dok. Kene, wis karo Om Kritik kene. Yuten, aja lungguh sik jejer karo Kuduk. Nek kudu ngadeg madhep ngalor. Aku bangga-banggen uwek lho sak. Ya nyehati. Ya nek kemayu nene. Oh dene kaya enak-enak. Enak tenan to. Iki ya jos. Lah kuwi mbok kome mlempuh dhewe lho. Ora. Pikun ta, Bu? Nduk. Sama aku nggih. Iya, Abang. Minta yang modern atau yang klasik? Yang modern. Modern. Nyun, mayarmu sak pinten, Mas? Mayar. Ku miliki aku miliki yo iso mira diliki yo siapa tahu ya lo mira diliki yo ku miliki. Iki diaturke sedulur sing saka Jakarta Barat, Mas. Ngomongi kok. Mas Boy. Boy. Ah, Mas Boy rambutan. Oh, nggih. Perpanjangannya Boy Reng. Ah, dagangan Udin. Ku miliki ya. Miliki ya. Miliki ya. Dangdut. Thank you.
kucing ke pindis truk. Mas Minto jan ora lek terima bojomu nek saya lepas. Kalah, aku lek mau ngono kalah. Aja mung maido tok buktekno jajal. Hari-hari gumere. Ai aja aku jajal. Gumere are. Aji. Ya ra. Ha, mun ya. Kira lah. Iya. Are apa ya? Ya omongane mu. Ki sing sing wong gak mudengno dikira ngerti. Sing mudeng asli ndia ki wong kentir loro kek. Cuap-cuap. Cuap-cuap. Ini lenggang ini, Dok. Nah, lenggang ini. Nembang sayang. Kutkus sotahe, Mas. Oh iya iya. Kutkus sotahe. Wah, deh deh. Se se. Kiman. Pak iya e aku memang lungga jejer kowe remet-remet tantangane sing tuwek kita bar ngombe jamu galian ngusek kita aku untuk tumpak iya e sing lanang iki ya picek kok. Nyawa sayang kok. Seliramu tak dongakne. Dengane apa? Karese kok budi men. Kapan matine? Sing penting dhisik kowe. Tresnamu lan tresnaku. Kangge selawase apa tenan yen ketoke anu bojomu lho tapi cerdas lho iki enak lho anu ketoke dhewe tumbal lho ya apik lho ora nggo tumbal kowe iki lek tumbal kowe iki wong se ayu se ayu nggo tumbal iki ra nggo tumbal iki aja nggo tumbal sammu nggo tambul malah apa. Yo, dadekke. Coba. Tatap kursi barang raro. Mbok Dik cemit tatap kursi barang raro. Kowe ora sia-sia anu apik-apik ketok apik aku pengen mas jajal gak ngono pengen sepite rada banter tumpas ae coba cendok
Wah, dan sangat luar biasa. Bablasnya Mas Didik nggih. Pundutane kanca nonoman senenggane. Wah, kerto kene. Uga segenap pelayan, uga ibu-ibu sing keparang rawuh. Ngersake jangan nget-ngetan. Siap. Yo, sing kawegan. Jumeneng, dados yo.